Pri. Dalem. Ana sing ngersake caping gunung. Kalian menyang jumeneng nggih. Ya, Dipun parengaken. madhep rono jumeneng disorot kok kono li wajahmu kan wajah cantik. Dua-duanya. Mbok dispoti apa ngono to Mas? Ya. Parangan men ketok paribasan ora kaya sindan uculan ngono lho. Wah, aduh. Kula niku nek pas gara-gara niku swantenipun sakniki mboten saged nyentil-nyentil kados kala wau. Ya ya. Ayo deh. Ayo teh nyentil-nyentil kok nyentil. Walah, Kowe iki- kira jenengmu ganti nyenting ngono. Walah, wis rasa sepot kok manja. Ora kok kowe kuwi anu mimin kuwi kok jarike ngene-ngene ndemuk ngono piye ngopo? Anu napa jenenge asam urat ngoten lho. Asam aurat, Pak. Oh. Nek ya ora apa-apa kan 50 ke atas tuh nikmat sudah dikurangi. Wes 50 to. Nikmat pendengaran, nikmat penglihatan, daya ingat, nikmat apapun tetap dikurangi. Jadi ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ya, Eh, ya. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. sakitmu. 50 jek cantik ya, Mbak. Iya. Lho, dirungokke niki lho, Mbak Mimi ninggal weling niki lho. Habis saya lho, Bro. Ketemu Sampai kok gunung pesan-pesan. jek. Sampai gunung. Gandeng pun yakin mboten sah njengglengke mawon. Ya ora mboten apa-apa. rajin. Pamundutan saking sinten ya, Pak? Ya ki mau saka netizen-netizen iki. Oh, alah, nggih. Ya. Ah, jane akeh-akeh iki Mbak Mimin wayahe jineman Mbok apik umum. ka. Oh, jineman. Kowe sing latihan gak Ya iki kok kae. tono. Nek kabeh jineman aku apa-apa aku kok tata mbut gawe apa. Rizki mbut gawe apa. Di prakteke nggih, dibuktekke. Ya, prakteke. Prakteke kaya ngopo jam yahane kok prakteke. Alah. Jineman apa? Tak tak anu ya apa ki tak tamat-tamatke ki loro kuwi kok enek kono menjingi kabeh ya. Niki Niki mergo kesiku kok niki. Wis iku. anu nggih, apa ya, Lek? Apa? Ular kambang mau apa ular kambang apa anu? Gladek glinding ae. Gladik glinding. Gatek glinding ya. Ije kaya. Pokoke nggon Mau kira anu Rizki iki bocah kok lirah-lirah apa iso gar apa iso gur ngoten niku. Ya. Kula ora perlu kula jawab kula anu kanthi prestasi kemawon karya. jelas iso nggon permanukan iso mboten tembakan. Apa iso? Soalnya pun lero-lero apa iso ngoten ning mboten kula perlu jawab. Iya. Ayo buktine nak. Ya. Duh, kaya ngapa? Ndang. Singa Tirta ayo nak. Ya. Singa Tirta. Singa Tirta mangsa jama apa baya bos pinasti wak mami bos pinasti wak mami dabu raganing sun rama satinga yen pada daya kena dasar gegilan
ayo Bu Kiki ngajar. Aku wis malu mongkok, Nduk. Dadi sok nek suatu saat aku hijrah ning Jakarta, kowe iso mandiring pribadi. Ora tergantung karo aku. Arep dadi sopir bajai ning Jakarta kok. Lah tuwa kan aku mungkin wis wegah nyunggi gelungan ya iso to, Pri. Wis karo Pak Nek Cacah kon ning omah. Mbak nyunggi mawon. Ayo. Ndang. Antuk daya ya. Ya Wah. Iya, cengkok iki. Nyelot esuk swantene nyelot sae to. Soale mau ki piye kadang underestimate karo aku nek aku bodoh suaraku bosok wong elek. Sore mau iki tak buktekke dengan karya. Aja dhuwur-dhuwur lho. Bruhing rasa sak rasa moya tantan jemu kareng karasali lalat kawasu ka endriyotan nasuwala ana rasa sumalang kan peteng dinawe padang cinaketna ing wewenang sawanang wenang kang ulun sindal kambali rumasap talangi ati manembah siang ratri sarana antuk Apa suaramu ki loro ya? Sukimin ki pengen ngelu kok. Kula niku melu. Soale kula biasa beradaptasi dalam situasi apapun. Wah. Wayahe posyandu kula ngeterke putu kula posyandu. Wayahe tahlilan ya mangkat macak-macak bapak tahlilan. Oh tak kira kowe. Dadi nek Mimin iku suarane apik ngono iku Mimin nek Sukimine ya melu ngono ya. Melu. Oh, iki soalé ciri wanci kok nek ditinggal bocah kok runtik. Iya. Yo. Ya nek. Ayo nak kakek nak. Ya wah, rada cilik ngono di kandhake karo. Cahya katri tri tri. Ayo nak ajar pinter ngono jenenge bocah nek nggih to tak iki nek tak lepas soalé ijek kendo mentale ijek kendo. Tapi nek tak lepas jupuk ya apa-apa. Cahya katri tri tri. Bosnya wiji-ji kepiar ayo nak kepiar siku menyar ayo nak apa do baune kok gur kongkon ae soalnya aku menang nang nggon rupa iki lho dadi kan iso anu visuale nji kepiar riku bombong to ngaten iki kula. Pripun?
lek kula nglatih iki paribasan ora. Oh, dadi iki sing latih kowe ya. Nggih, diaplis powere sae. Suwatene ya sae. Ya pleng titilas mung napase rada ngos-ngosan mergi kan udut terus tak pengen tak udut. Udut lho rong anu. Udut. Udut mlepis ngono. Wong wedok ya udut Wis to. jan wis dimuenekku. Nek nang omah ya monggo nek nggon pasaman iki ya mbok disupport. Kan aku wis madhep rene kok le. Mbok kowe iki udut. Kamera lho, Ibu. Wong wedok kok kaya ngono. Sing omong wedok sapa? Lah Ibu, wong wedok udut kok begenggek ngono ki lho mau ngono kuwi. Gur kaya mbok men. Penting rak hoo. Ya ya aja tok critake ngono malah. Aku ki seneng nek amor pemone pas ora dandan nek amor apa ya padu ngono. Mboten tau Mboten pamor. tawar nek mboten teng panggung kok. Kula niku mboten tau mbek anan kalih niki mboten tau cecetan, ketemune mboten panggung tok. Dadi nek ning harian niku ora Mboten tau megah kula ketemu Nyawange buroh, buroh. megah ra sudi haknya. Dadi kula mbekane mung loro. Siji Sherlock sama kostum. Saya ngirimi Sherlock karo kostume iki. Engko nek wis cocok kabeh nggih nek mboten cocok iki apa misale Apri, kok sik bokongku ra garing, misale ngoten lek lagi. Nek mboten ya wis. Apa misale susu kurung garing, gantine apa klambi kurung ngempok paling. Ning nek wis siap kabeh mboten enten. Oke, ya mboten. Punis mung didelok tok wis mangkat. Dadi pemone sok minggu dolan wong loro. Wah, Tahu tahu nyait. mboten nate. Soalnya dari usia kan ya beda. Wong ngono. Dari keinginan ya beda. Nek kula kan belayang terus. Nek kula kan nang masjid, dadi pun beda. Beda carane kan yo. Lah niki 30 kula 50 lho, Pak. Wis dadi Teng masjid niku yasinke mriku. Apa nang dandali. Oh alah. Dadi ora tau to jajan wong loro mangan. Mboten Mboten nate. nate, mboten nate. Oh. Misale jajan penyisale nyateni kita. Ayo golek seger-segeran mampir mung ngoten mboten nggih mboten janjian. Piyai sepuh niku nyelot sepuh rak nyelot malih kaya bayi ngoten to, Pak. Oh, Lha nggih ngono. niki, sratenane wangele ra umum. Kaya pengen-pengen Golek kanca sapa ngono. Mas Bayu gelungono apa piye? Wong iki Gusti Allah le njodokke ngene kok. Iya, sing jajake kowe Lah karo. mbok tekan Surabaya tekan pundi ora tau sak mobil. Ora tau ya. Maka dhewe-dhewe kula sok numpak kereta ngoten lho. Kadang kula kan capek to nek nyopir sendiri to. telek. Waduh. Esokmu nyopir angkong kok nyopir mobil. Dadi mbok tekan Surabaya tekan pundi dhewe-dhewe. Dadi wis ora tau awor ngono. Mboten. Bendina-bendinane maksudnya ngono. Mboten nate. Tak kira Kejaba nek luar Jawa ngoten niku, kula kan takut ketinggian to, dadi mangkate bareng. Nek naik pesawat kan takut ketinggian saya. Waduh to. Oh. Fobia ngoten lho, kaya fobia ngoten. Piye, Pri? Kowe ndek pasangan ngono ki ya elok ya. Nek wedi dhuwur ya ndodok. Pesawat terbangi lho. Nek ndodoki kono iso langsung ngadeg kok. Kesogok suket. Nek nguyuh kok tetep suket. Nguyuh kok iso nyapu dalan. Jari iki lho kan Dari nguyuh kon ndodok, mbasan ndodok kok langsung mak jingkat ngadeg. Kok balik kesogok suket. Tak kira Apa ki ya, Dok? ngene, tak kira ki anu, aku ki masak ngene rene yo, Pri. Tak kira ngono kuwi. Mboten nate. Ora tau. Niki ya? mboten tau masak kok. Dadi kula Napa? niku mboten saged guyonan ngoten mboten saged ya. Lho. Begitu padu ngeten iki. Hmm. Otomatis kayak saya tuh bertengkar sama Apri diam-diaman nggak ngomong di jalan di ruang make up mboten ngomong-ngomong nyekel mic nggih dadi luruhan. Jane mau wis ora genuman blas ya. Nggih pun nate neng-nengane mboten kapleng-kamplengan mboten. Lu tak smackdown ya KO no. Waduh. Tak geret pisan untir-untir. Memang ini fenomena yang aneh. Biasanya kan TikTokan kok guyon ngene ya mboten nate mboten mutu wis mengalir mawon. Mengke paling nek kula down, mental kula drop niku sok sing gedhekke atine. Nek kayak mentale niku kena mengke. Mriki sing gedhekke atine mung ngoten di panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari mboten nate. Pri. Den. Nek mimin pas TikTok ngene kae kan ngapas dandan karo ngene-ngene ngono kae. Kowe ya nonton apa ora, Pri? Mboten niku, Pak. Nah, ora nonton blas kowe. Blas, kula blokir kok. Aku nonton ngono sing dandan-dandan ngono tak Dadi tonton. di April nek kula komen. telepon mboten gelem. Apa sih telepon barang?
Kocok nyambut gawe tok jak rekoso mlek tekan jam 3 Lah kula lho Pak, angger teng lungon kalih mriki niku kula isin. Lah ngapa? Lah dareke bojo kula. Kok sak bojoku suwek aku. tuwek kok suwek. Tuwek. Nggih sampun kula Ya. wau nggih. Nembang apa neh? Nderekaken kula Pak sampe Gunung Sidarana. Ya, sampe Gunung. Nek pepilingipun mengke kurmawan sekecanipun. Ya. Apa mamdutanipun pepele. Oh, pepele, ya, ya, Karo pepele. Apa pepele. dhewe manut. Ayo Nduk Rizky. Ya, Riz. Kancanono Mbak Yumu karo Pakmu gede iki lho. Ya. Ini karo Pak D Kiki. Pak De Kimin. Zaman cek 6 yo cantik kaya Rizky ini kowe Min. Kula ren nggih mending ngeten iki. Weh. Ya kuliten kuning nemu giring ngoten niku. Wah, adit. Tak share fotomu sing seporotan tok kaya. Apa senengane kok lho. Karo mikul suket. Eleke Mbak Yune ya mbok ya. Nikol suket. Nggih kula ren kan zaman dadi pengamen kan pikantuk bantuan saking dinas sosial. Apa? Terus nggih arep ngoten, Hmm. usahane apa sing iso nyalon buka salon. Nah, kula kan mboten saged nyalon, mboten saged dandan, mboten punya keterampilan ngoten niku. Terus kula ngopeni wedhus. Terus Kula dadi kondange Sukimin mimin Blatik wedhus. Wedhus. Niku karena mang dapat bantuan saking dinas Nah. sosial ngoten. Iki pepeling Pepeling, dibawahi Mbak. sik ya no. Oh, nggih. Nganggo bawa. Ya Bawa? niki wancine apa jenenge raga-raga rasa. Oh, nggih. Nek rogo liyane ra Karepmu Min. Niki diajari nggih, Mbak Min. Aku ora bakal nikahke kok ning ra ngalahno nek alah bisa karena kalah biasa. Dicoba sik wong ayu. Nggih, nggih. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sesama. Pak, putrane jenengan si Tata Nggih. niku pun gadah sisian Kok sisian ta calon? Apa calon? Nah, nek sisian iki bojo. Endi sing ndi? ingkang meking. Weh. Kacamata niku. Kacamata. Nggih nderek bingas. Paling ora Nderek ngene lho. bingas. Paling ora ngene iki. Ya muga-muga dadi jodoh sejati. Iya. Ning minimal nek satu profesi kan ngerti oh ternyata nyambut gawe ya rekoso ya. Berjuang bareng-bareng melu berempati. Senenge Tata le maido. nganggo kacamata ngono kae wae. Iya. Sing putri ya seger, Sing sing lanang. kakung ya seger. Ma- So anak-anak bal poli iki. Endah kaya timbangan ya, Jas. Iya. Ayo Ndek Rizky. Aja pada ditinggalke Ayah Bimo kok bobok terus sih? Nyawa. Tiban ora ngerti yo biyen sekolahe bareng. Iki kakak kelas kula. Oh, kakak kelasmu pas. Bisa jam sekolah kok ya lanang to prijan kotok to. Aku ngerti no. Lu apri iki, aku temu apri iki cek letek kae wireng letek kae. Ternyata ya diragati ya dadi mening lho. Oh, jujukan merongos ireng. Terus untune dikawat dibendrati lho, maksud dikawat tuh langsung demes, langsung asuse ayu, dandane sedhe pokro. Dadi Skincarean. ayu ku dhisik litis neng kono. Telek. Ayo Nduk Rizky aja mbok gagas. Rukun Islam niku sahadate kang hangka siji Kang angkara salat. Ya ndak. Ingkang kabeh ing telu. Terus ke? Ramadan nindak napa papat zakat ping 5
ngibadah haji rukun Islam sampurna. Mangger. Ya. Bimo laras. Ados. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Yes, mangkine. Sadi elingke yen wancine
sedaya pamundutan menika sampun waraden Pak. Sampun Ya, lumati. wis diaturke. Aku karo kowe kuwi wis tau enom, lah saiki dadi tuwa. Nggih. Mula wae ngaren. Oh nggih. Nah, Kudu eling, Nggih. Ngeleng iki ya dasare pamundutan saka Mbak Sukesi dari Jakarta. Nggih. Ngaren entuk dening pulang kalih Pulang dadi kalih. eling. Iya, kuwi sing gawe Mbak Narto Sabdo. Larase belok yo. Wae ngaren. Nah, monggo Mas. Bimo Laras. Bimo Laras dados. Apik to. Kudu eling ben anak putune iki ya nemu kamuktene ya nemu apa-apane. Putu wayah iso nalurekke. Najan isih enom mesti bakal tuwa. Ya. Tingkah laku sing sarwa prasaja. Lha Ya. pokoke prasaja apa anane rasah gawe-gawe, rasah nginto-into, jumbuhke kemampuane ae dhewe. Ben kena nggo patuladan anak putune, Ah. kena nggo contoh. Waduh. Apa-apa jumbuhke karo kemampuane dhewe upamane Pak Lurah nyumbang ngene dhewe 200.000. Dhewe nek kon kaya Pak Lurah ya ora iso. Kuwate 50.000 ya 50.000. Selawe. Ya nek selawe ya ora iso. Paribasan ya apa paribasan dadi ngukur kemampuane dhewe sing penting kan niate nggih to Ya, niate perkara nyumbang kok beras ki rerangken. Rerangken ning jangan sampai memberatkan. Waduh. Lah nyumbang 100 engko dikeki 400. Yo. Abrek pikiranmu niate ngono kudu apa ya kudu sing longgar atine aja berharap apapun diparingi alhamdulillah pamane ora digenahake karo sing nuntut kangsul-angsul. Genti-genten. Ngono to. Iki sing durung jumeneng sapa ki mau? Nduk Tata. Tata. Mbak lah Mbak Mbak Ika. Mbak Ika, Mbak Ika riyen apa Mbak Tata? Tata se. Nduk Tata. Ya ta. Mbak Ika demane-man kak. Yo iman-iman kowe iki. Pokoke sesuk pas ora mulang ta minggu ta sesuk. Bisa mulang cek tanggal 13. Wah, iki blengah-blengah ngono ya modele. Heeh. Kok mendina mlebu tarik guru. Heeh, Pri. Modele blengah-blengah ya, Tata. Blengah-blengah nggih. Wah. Nek tata ki. Yes. Kayak disegerakan, Nduk, ndak selak ilang. Lah nek kan Iya Mas Wibi. Kok Mas Bibi pinter. Wibisono. Mas kok bibi. Wibi Pak. Aprianto Wibisono. Wibisono. Wah, duh. Jenengmu Aprianto Wibisono. Injih. Apik ya jane jenengmu ya. Apik tekone. Nek Mimin ki asli jenenge Sukimin. wis mung ngono kuwi tok. Pun Lah. niku. Niku rak sing pengetahuane khalayak ramai. Niku pengertiane wong umum. Heeh. Ning jane kan kula tesih mambu jeron beteng. Mbah, kowe kuwi Jeron kraton tesih darah biru. Ning kalih Rama kan Ibu, Nduk. Nek kowe dadi anake wong jeron beteng trah nata rembe sing madu. Engko wong godho mantuk-mantuk sungkem karo kowe. Kowe turuna ke bawah. Nyamur laku dadi wong sudra dadi sejeneng Sukimin. Oh. Niku jeneng Sing samaran. do mirengke tenanan lho, Mbak engko kratone ngeblis. Ben ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo, arus bawah kaya ngopo, akar rumput kaya ngopo, jangan asal bapak Darah senang. biru. Kowe gawe kebijakan sing nggih to, sing sesuai aspirasi Darah masyarakat. biru kok tibane darah kotor. darah kotor. Ayo nduk aturke apa? Nduk? Lagune apa? Mau negara angin. Anu dangdut wae pamundutane negara angin. Oh, Pun ya. kepareng dangdut. Ya, Kon ora piye? apa-apa. Lah ya nanjake wong sing ketipu lu nyambut gawe blasket mampu. Kersane anu para yoga menika melek. ngetap-ngetap oli riyen. Monggo kang badhe toyan kanca-kanca nek butuh Ayah bangun ayah. Ayah bangun. Ayah siapa Kak? Ayah Bimo. nek Mas Bimo, Mas Bayu nek ajeng toyan-toyan riyen mboten napa-napa gantos ketipu napa butuh bantuan? Lancar to pipis lancar to? Aku malah gini ngerti iki lho nek Bimo iki dikono kancane Apri iki SMKI iki. Ki ngerti iki aku. Lah nggih. Oh, jeung mang nyuwun karo Mas Bimo fotone Apri jaman SMA ora letek ayo. Tenan lho Mas Bimo seksine. Wetek ae. Kaya dekne jaman ngamen ki ayu-ayu wae. Kan perawatan aku saiki. Wong kulitane kaya gemuk kok dhisik. Gemuk. Lha saiki rada patut. Ya, apa ki mau lagune, Pri? Negara angin. Negara angin. Spesial buat Karang Taruna. Pakai goyang ya, Nduk. Iya Mbah.
Nanti aku goyang pakai ini. Negara angin. Ya. Jan apik. Aku ku yo nggumun karo kowe lho, Pri. Aku nek ngebel kowe iki iso, nek ngebel Mimin ora tau iso memanggil terus ngapa ya? Oh, diblokir jenengan. Ora diblokir, pancen aku Piyai Kakung tak batesi ana kudu ana filter lho, Pri sing nelpon aku ora sembarang langsung. Dadi kepentingane apa sih? Kok nek mau ngejak guyon lan sak piturute ora tak tanggapi. Filtermu lho ngantek ngetil bisa. tak jaga banget. Memang saya membatasi pertemanan dengan cowok itu saya batasi sekali. Alah. Untuk membentengi diri toh, nek kita sendiri siapa? Kentirmu mbok gek mari kok. Ya ini kok cik kentir ae. Lah, pas dina telepon kok kula tahlilan. Iki mah jane ya wong kok agendane tahlilan satu dina tanggoku ning aku ra iso mangkat terus aku kondangan sore tok karo pamitan. Ngapunten kula mengke ringgitan. Mosok aku tahlilan gelungan ya mikir to pri jenenge. Ya ora apa-apa jenenge menjilong kok. Ning desa ya umume desa wayah rondo ya rondo. Sesuk kuwi aku jatah rondo, aku ya kudu pamit. Kowe biasane seneng to nek rondo? Lah nek seneng nek dirombong kancane ning kan sesuk aku nyambut gawe. Oh alah, yo alah. Nembang apa? Dangdut meleh nih. Iya ora apa. Kita duet apa? Mbak Ika urung kok. Mbak Ika, Den. Mbak Ika maneman dong. Pri. Bu Endang apa sing dangdutan, Bu? Makasih, Pak. Ngomong loro ono. Oke deh, terima kasih. Kawanan nduk aku rung tak butuh, Nduk. Elek. Oh, Bukit Berbunga, Nak. Bukit Berbunga. Bukit Berbunga. Ah, ini tadi. Oh iya karo kalah ya. Iya, kalah dua dari Ikaris. Wis Saloman. paling ora wis dicicil negara angin saiki berarti Bukit Berbunga. Iya. Oke. Bukit berbulu ayo. Bukit Berbunga. Oh iya. Mbak Ika. Jadul ya. Jadul. Lagu ini aku belum lahir sih jadi. Oh. Lah nek kono urung lahir lah aku kok wis. Lagu ku tahun 80-an aku SD SMP ku lagu. Napa nggih, Pak? Wis. Pun lahir. Berbunga. Lah jare jenengan kacek 2 tahun kali kula. Yo dhuwur, kok tak sekolah ning ngisorku pas. Apri kuwi yo sak rating. Kacak anu kacek 3 tahun, 2 tahun kuwi Apri kuwi Niki ketoke tahun 80-an iki. Nek ra kleru lagu iki Mbak Uci Bing Slamet. 86-an lah. Yen pun lahir. 77 kok Mbak ya wis. Lah 77. Nggih 77 Januari kula. Ya kacek 10 tahun. Ayah Bimo bobok lagi. Aduh. Bim mbok ya bundae lho gembrobyos. Tembut gawe kok lemah lesu. Leha-leha. Apa obatnya ra diombe Mbok mau? mong tinemong ruk sinaruk. Nama bibar ngunjuk CTM kok. Obatnya kleru sih duwe. Apa Mas Bimo bar tak neneni mau ya terus kliyengan. Angkler terusan. Lah nenen ki kudune rak metune susu ta. Nah, lah apa? Lah metune keringet ki kono. Malah mendem. Ayo Mas Alwan, Bukit Berbunga bersama Mbak Ika. Mbak Ika. Pri. Nun. Anu 2 lagu lagi apa? Oke, Oh, iya. siap. Mbak Ika 1 lagu lagi. Ah. Apa? Mumpung temen Riki karo Nduk Rizky. Sinarengan. Karo Ndak Rizky. wonten. Dek yo jauh men ta, Ki. Karo Rizky. Apa? Apa Nduk Rizky? Sinarengan. Oh, sinarengan yo, sinarengan mau ana sing ngersake ya. Sinarengan. Sinarengan. Waduh. Nanti Bebarengan wi sinarengan. Nggih, sinarengan menika bebarengan. barengan bersama-sama. Bebarengan karo Iya. Bersama Bima Nada. Ya. Nanging sinau lari ning tengah
hebat. Yo Pri. Sekali lagi Pri. Ayo, enggak usah duduk dulu kita closing. Iya. Closing apa? Iya. Closing. Ayo duduk Closing Tata. apa? Wis ta maksudnya? Iya, satu lagu lagi kita Satu lagu lagi. selesai. Si jingkas gek neh. Lagune napa Mbak Ika? Apa? Wong papat nembang kabeh. Lagune Sing gayeng apa ngono ta? sing gayeng yo bar. Anu kuwi lho apa? Tamu liya apa ya Anu we. Oh, sepasang remaja jatuh. Ya. Sepasang remaja jatuh cinta. Nah, nggih. Aku kuwi lagu ngono-ngono kuwi mudeng lho. Lanjeni Kus Plus jaman dhisik ngene apa? Iya. Kandhane kuwi lagu lawas kabeh kok kowe urung lahir lagu Lagune sene. kasepuan kabeh. Kowe urung lahir iki lagu sene. Rong lahir. Tole awan ya budhe diiringi. Wis lahir. Tole ngetipong kok budhe dipecet-pecet kaya mayat. Aduh. Pecuten kok ya. Sakit yo ojo keras-keras tengah kurang batang. Jangan keras-keras, ayah bangun. Engko nek tangi ku yo rekoso. Ya, Ayo, ya, Mas ya. Ai, matur Terima nuwun. kasih. Apri, Mimin, Nggih. pamit to karo piyayi ing Kebo Geni kene. Nah. Matur sembah nuwun kagem sedaya panitia, Nggih. warga dusun Kebo Geni desa Sawah. Sawahan ugi desa Juwiran. Nah, mugi tansah pinaringan kaberkahan, Amin. kamulyan tinebena saking suker sakit lan memolo. Amin. Selamat sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Matur sembah nuwun Pak E. Amin. Wanci kakat encang. Sok